Mau aku kegiatan turu rai seorang ora bengi. Mbok ngopo-ngopo ngono, petang delok rai iki. Heran aku karo cah nom iki. Gawean tok turu wae blas ora kegiatan. Kegiatan opo? Paling sabar, Mbah. Cek. Antek ora golek iki. Turu ora kerja. Ya di bocah e. Jojo turu meneh yo. Tumben rajin, biasane gur turu wae. Tiba opo kowe? Ya Allah, tidur salah, kerja salah. Alah, atine gara-gara duit ae karo aku. Ingin ku teriak, ingin ku menangis. Mau belajar bahasa mampu turu. Bocah nek kok.